bakul obat. Dudu Bagong dudu bakul obat iki. Biasane nyandange ngonten niku e. Batu mau batu tinggi batu roek. Cangkeme Bagong. Nek tawa ngono kuwi biasane. Ah iya. Iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nang kon nganu aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Welah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan Pandhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkono. Kowe sapa Prabu Kresna? Welah pinter tenan iya sekolah. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati. Sing mburi iki sapa? Adimu lanang. Satya ngendi? Madu Kisma. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Arjuna ngungen paring adhawuh kok ora. Ya gene Yayi. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Krimasada. Lho. Yen ngono Syadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita saka ngendi? Saking negari Ngawawu Langit naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon Kaka Prabu. Lho, kowe kalah? Inggih kawon. Ora pati ndugamana pendhitane kaya ngapa Janaka? Welah dalah. Ora sak baene Arjuna inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit oyot mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna kuwi ampuh Wayaga. Ngapa to? Kok ming nyawangake terus welah dalah. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhit oyot mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Nang klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelanake kurang lho, mata kucing kaya matamu kuwi ora. Bareng Paduka, golek jago wonten pundi? Melu aku lho nggih. Mangsuli kandha ing ajeng nalika semanten ki lho ora Petruk kanthong boleng kenging Kyai Nenggala kontal kaprapal kindang kaprajundang dawah wonten satengahing wana kagiat Lurah Petruk kanthong bolong wau. Aku kok gumono awakku ya. Monggo aku wis ikhlas lahir batin nalika Ndara Baladewa nibake Nenggala kuwi mripatku wis merem mati aku. Aku mak kentul. Bus buanter banget. Le kontal mau jam 12 kok lagi tiba saiki ya. Ane ya pusaka ampuh, ane cilaka bareng tiba kok neng alas. Waduh. Monggo ora ngerti lur kidul wetan kulon. Monggo aku ora nggawa kompos. Sing anu kompas Ndin. Nek ora ngerti lur kidul wae ya nek aku bali ngalur ya nek tekan ngomah. Nek ora tekan ngomah, bali ngidul ya nek tekan ngomah. Nek kleru apa ora cilaka. Alon-alon wae modal gedang rasa dipaksa. Modal gedang mari geget-geget. Sing tok bayangke iki apa? Cilaka. Wah. Monggo aku kaya ngene iki mbelani karo bapak. Aku ngene iki mbelani karo karepane bapak Semar. Semar sing ora goleki aku. Bagong tak peseni tak titipi dompet dinake bojoku mesti dinake tenan omong nek Petruk mudar ngono cah edan iki kae. Nek cilaka iki arep urip piye iki?
Aku nemu nang tengah alas kene iki nek nganti ku ana macan. Teko grek nang mburiku kletak sirahku, klethuk modar. Kaya sia-sia temen ta uripku iki jan. Wis ben lah. Upama Petruk mati ning alas kene tak ikhlaski. Petruk ora mati ya muga-muga iso bali. Oh. Ngandel ora ngalaski nggon demit, nggon setan, apa iki sing disebut gendruwo ya. Teko rene mambu aku terus krowak glegeken bar mangan wis. Petruk, lho, kok kenal aku? Sampeyan sinten kok ngerti kula? Apa kowe lali karo aku, Petruk? Lah dalah. Yen kowe lali karo aku kebangetan temen, mongko mbiyen uripmu kowe melu aku. Ampun gawe-gawe. Saniki akeh wong apus-apus e. Uripmu melu aku, mbiyen aku nglagati kowe entek semenene dijoli, ya cilaka. Mah kula ora rumangsa ketemu karo sampeyan kok. Jaman kowe durung dijaluk karo Semar. Kowe urip karo aku, Petruk, apa kowe lali? Mariyen. Isih eneng jaman Jim nalika semono, kowe kelingan ora? Jenengmu mbiyen dudu Petruk nanging Pecruk, Bambang Pecruk. Aku Gandarwa Maya bapakmu. Aduh, Rama. Bapak. Mboten nginten bapak pisan jenengan Jim Solontara. Iya. Wah kok isih seger. Aku saiki urip neng kayangan. Lah. Dadi apa? Dadi dewa. Lah kok mbok kula digawa kula melu Semar mengkere terus pestine dhewe-dhewe Petruk. Nggih. Teng kayangan ngastana apa? Aku dadi tukang resik taman. Walah ming Pak Bon kok glelek. Ning dewa ya ming Pak Bon. Petruk wonten dawuh eneng apa? Jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti karo atine Petruk, ngerti karo atine Titah. Kowe sedih mergo pisah karo wong tuamu, mergo mbelani bapakmu Semar. Pustaka Jamus Klimasada ilang. Nggih. Petruk aja kuwatir. Kowe tak gawe supaya iso gawe tentrem negara Ngamarta lan bisa ngleksanakake apa kang dadi gegayuhane bapakmu. Carane tengah ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk gantiya, aja wujud Petruk sak karepmu karo wujud apa. Oke. Kok malah elik. Wis janjine kaya ngene, janjine ngene. Lho, malah bindeng barang. Enunge ora iso cilik. Iso mengret ming sedina. Iya, Petruk sakarepmu nggih. Kowe nganggo jeneng sakarepmu aja nganti kowe lunga-lunga. Nang kene wae. Dilongkas ana ratu sing njaluk tulung karo kowe tulungono. Kowe tak nehi daya kekuatanku wis ya digdaya Petruk. Wis aku tak bali ning kayangan. Mbuh pirang abad meneh ketemu karo aku Petruk. Wah. Kunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Arjuna maring adawuh
jroning mlaku ning tengah ngalas lah kok iki ana swijining pendhita kok sandhangane ting srembong. Engko ge bakul obat. Dudu Bagong kudu bakul obat iki. Biasane nyandange ngonten iku e. Batu mau batu tinggi batu roek. Cangkeme Bagong. Nek tawa ngono kuwi biasane. Ah iya. Iki sapa penemban lah kok ngadeg ijen ana ing kene? Nangkon nganu aku. Begawan Cakrawangsa Pandhita Kliyang Kabur Kanginan. Kowe lah dalah Begawan Cakrawangsa Kliyang Kabur Kanginan Pandhita ora duwe nggon. Iya, pancen mengkono. Kowe sapa Prabu Kresna? Lho. Kowe lah pinter tenan iya sekolah. Ngerti karo aku Ratu Ndarawati. Sing mburi iki sapa? Adimu lanang. Satriya ngendi? Madukisma. Madukara. Jenenge Raden Janaka. Abdiku sing cilik mripate ora kompak kuwi. Udus kowe. Ngunekke abdine mripate ora kompak. Abdimu jenenge Nala Garing. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Wela Arjuna wonten dawuh iki sajake pendhita pinter tak jalukane tulung kula semanggahaken ae menapa saged menang lan Begawan Dewa Kaana ya coba-coba Cakrawangsa wonten dawuh aku kuwi duwe kerepotan kersanipun aku njaluk tulung karo kowe aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kaana ya pendhita kaya kowe ya tuwa kowe tak duru Dewa Kaana wani ora jalaranipun menapa Dewa Kaana nyolong pusakaku aran Pustaka Jamus Lima Sada nek kowe iso ngrebut pusakaku kowe aja kuwatir mengko tak paringi bebungah kula menika nglampahi tapa ngrame mboten kepengin bebingah ning bakal tak paringi kula badhe dipun paringi menapa aku duwe randha ayu sinten sing lanang mati mbuh menyang endi saiki rung ditemokke bojone Petruk engko wong wadon rondo ayu mau peken anake openono omahe Petruk pekarangane peken kabeh asem ikhlas lahir batin ora ikhlas sebab apa tenan ta iki kowe kula aturi lenggah kula ingkang badhe nglabrak Dewa Kaana sini ngapusi kok aku ora bakal kelakon sinten kok Prabu ora usah ngerti ora ngerti dhewe Dewa Kaana kowe ngrebut pusaka negara Ngamarta sarana licik arepa lembut ngungkuli banyu ora ngalahno lembute Begawan Cakrawangsa legane ati anak Prabu kok doko-doko nang kene ngopo kula nika bingung Mremban pendak-pendak kula majeng kula kawon kaliyan tiyang Pandhawa kula mundur tuwun nyuwun pitulunganipun Penemban panjenengan majeng kula maju malih kula kawon mriki malih kula menika namung bolak-balik mboten kanten-kantenan lah keparengi anak Prabu mbok pusaka Jamus Lima Sada kula betane Pandhawa kajenge sami kawon kaliyan kula nyonya tampanana cah bagus ora ngerti nek sik memba dewaning rat mau aku iki srayaning wong Pandhawa iki lho nya kecekel aku meneh nek kowe wong pinter ayo rebuten regane atiku olah setan alas diampusi aku
kok le cepet men cah pinter. Oh ngerti aku ben ndang rampung ben selak ketemu rondone Petruk rak ngono to. Has. Omah nek carane omong kaya ngono kuwi. Lho, aku ki bakal maringi tenan kok. Lambangane Ayu lho. Ayu bojone Petruk kuwi. Marahi senengane. Cakrawangsa kuna wonten dawuh, nek mbantu ki aja ketanggungan. Kowe iso ngrebut pusaka tak tampa, ning mbok ya sing nyolong pusaka pateni sisan. Pejahi, pateni sendika. Pendhita ya raine abang iso apa iki? Rasah cerewet. Srayaning wong Pandhawa Begawan Cakrawangsa, aku Dewa Kaana, kowe apa aku sing tekaning pati, kowe dudu aku. Ayo, kekuatanmu sepira mati aku. Kok kaget ngopo? Tak kira nek wis 4 taun swidak. Nabrak gundulmu. Iki menungso. Menungso. Iki sapa iki? Begawan Cakrawangsa. Sapa? Begawan Cakrawangsa. Syukur kowe ijik urip. Ngapa kak muni ijik urip? Kowe Petruk lah. Jarikmu mambu bensin. Cara mbiyen banget lho Pak. Iya. Isih tau bani aja kuwi. Jarike mambu bensin. Heeh, Pak. Kowe kok tiba ngapa? Gelut karo sing nyolong pusaka. Pusaka piye? Wis iso kundur ning negara Ngamarta diasta Siwundarawati. Syukur-syukur. Sing nyolong pusaka sapa? Jenenge Dewa Kahana, Pak. Wah, ampuh. Kekuatane ngedapi-dapi. Minggir. Minggir. Heeh. Nek aku sing mungsuhe ora bakal rampung-rampung. Wah. Iki sapa? Pangling kowe. Pangling kowe. Dumeh nganggo sandangan liya pangling kowe. Iya. Iki aku durung tepung karepmu ni durung tepung karepmu ning aku tepung karo kowe. Aku sapa kowe? Dewa Kahana. Iya, aku pendhita ngawu-awu langit. Kowe iki dewaning panggoda pangrencana Durga kowe. Ayo. Ati. Tobat. Kakak sempat. Oh. Apa ora kowe tobat. Kapok Kakang kapok. Mumpung adem. Lumayan. Tobat. Kakak terus griseni ora apa. Ngekepok drijine uwik-uwik. Kowe ngopo kowe? Nggih matusaken tedha baju barat pendak-pendak goleki pangan baju barat sing tok angah kok Pandhawa. Ayo bali. Inggih Kakang, inggih. Ora bali titenono. Kowe ganggu gawe dulurku sing do lenggah ning krajan. Mrigas kene aja takon dosa. Konangan aku ak kembala geni sak anak bojomu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit.
Kanjeng Ibu kok sampun lukar busana. Tobat konangan dedengkote tanah Jawa. Kakang Semar Badranaya Dewasrani bali wae Dewasrani pangane kewirangan cah bagus. Biar kowe bubar mawut ora karo-karoan diamuk karo bapak. Semari Anggris muni muring ya ngono kae. Kowe lah Wadyabala kok akeh banget sajae Wadyabala Tunggul Malaya. Wah, iki nek ora matur karo ndara-ndara tuman matane. Kapora kowe. Kapora kowe. Enten apa? Moto diculek dhewe. Motone ora diajar dhewe tuman. Masane ora. Iya ini barang kok merem. Omeng kurang tayungane kok dadak ditanjak-tanjakke. Wadyabala Tunggul Malaya. Ngunekke wong siji ning wong pirang-pirang sing kena. Nggih. Wah, isa-isane diresiki Den. Untadewa kakangku tedhak ning Karang Kadempel. Syukur mugi-mugi kasempatan menjangani Bapak. Yo, Petruk. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung